ketemu bisa tadi pikiran suwe mas jamu bisa kodok kacuk wis ate temu bisa gawe bingung oleh nek ra loji jarene ditakoke ngolang-alih nek ra seneng ngati jarene alas suwe mas tibane bisa cari elore hawe suwe ora mesti pilih bisa jaga besare suwe ora ketemu pisan ojo gawe gelo suwe mas jamu pisan kodok menior awet suwe temu pisan gawe natakan sepisan ning ati pure opo se mas kadang raja sego prasaja bayang kuning ayam yen nuju sande
Ya. Iya. Ayo. Thank you.